Niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disepati musik Mas Coro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Ha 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 he. Dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Apa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono. Beda Pak, Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Heeh. Sangu wae panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jan ngakoni kula anak to nggih. Ya, heeh. Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik lho wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tane apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies iki hari, Natalis iki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Ah, Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Ah, Tahun wingi nggih wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, lare sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek Nggih. dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK ku Pak. SMK. Dituangke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan tangan. Maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngapa?
saged dicicil niki Oh. Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak nggih. Kaya nguntapil. Isu awan sore. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih Saya SMA jadi ta, Nduk? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus sih. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kestoke dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya, utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Eh. Nek ora kleru kuwi bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong Cabang Nimasuka nanggepi
Lola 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 long. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngah. Iki WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen Benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng ngangkatan bintang tamu Niken Salindri ya ngangkatan Rejoso ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan Srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya. Yuk, terus. Gambarmu uga ketoprak sik, Mas. Tuh, ya. Ya. Sing gedhe ngapuramu kan Mas papocan arep mok ing
Mas. Taksi. Karap gamelan Bali para kanca. Mami.